Tapi saya punya sanad, ada kitabnya. Kalau ini tidak guyon ada sanadnya. Itu Sayyidina Umar ketika takoi Mungkar Nakir. Marabbuka. Mungkar Nakir itu jek buaya deh nih. Matanya Mungkar Nakir itu kal kidril wali koyok nopo jenenge. Kendil sing sing terbakar sing menganga panas sih. Merah ya memerah. Dandang jorong kuno kan, dandang sing Jere Umar, kamu tahu saya siapa? Aku itu konjone kekasih bosmu, maksudnya kancane kekasih pangeran. Mbok wong sing sopan sithik. Maksudnya ngamuk Umar. Jadi Sayyidina Ali itu pernah minta kasaf itu mukasafah. Umar mletene ngono anggere wong disentaki iku wani gak nyentak Mungkar Nakir. Artinya Sayyidina Ali ngombe pangeran minta apa? Kasaf. Jadi wong yo kadang suudzon, cek mletene ngono wani gak Mungkar Nakir ngono. Bareng kasaf menangi yo. Jebule wani tenan. Sawan yang Sayyidina Ali cek iki nekat tenan. Mungkar Nakir wis gawaya prosedur ya. Umar sewentak yo mikir tenan Mungkar Nakir. Yo wis tak lapor pangeran iki piye ngadepi wong kowe. Mbak pangeran terus dikandani, mestine ki ngadepi kekasihku atau koncone kekasihku aja angger padha. Mbok sing sopan sithik akhire sopan. Ya wis akhire sopan. Ngapunten sangat. Kata akhir dadi wong Jogja. Apa ana wong. Ngapunten sangat. Nuwun sewu ini sampun. Malah bingung Umar. Iya nemu Mungkar Nakir kok Jogja kok Solo. Ini cara kula niku mungkin ya, karena tadi malaikat itu piye-piye makhluke pangeran ya. Malaikat itu piye-piye makhluk. Mulane kula ndek keyakinan ya, wong hafal Quran niku nak tenan hafal ya tenan bener. Iku mesti pantese orang arah disadui malaikat. Karena malaikat juga kena hukum kayak yang terjadi pada manusia. Saiki jika manusia itu wajib ngurmati wong hafal Quran, ngurmati wong alim. Terutama ngurmati wong alim sing dari kategori habaib, karena putune nabi. Konstitusi itu juga ada pada malaikat. Kalau orang hafal Quran tidak boleh dihinakan, disadui, ditabui. Malaikat juga kena aturan itu, apa? Malaikat juga kena aturan itu. Sehingga padahal Allah ora mungkin engkau malaikat. Malaikat kena aturan itu. Makanya itu surat Tabarok akan berdebat mati-matian malaikat-malaikat penjaga kubur sampai malaikat penjaga neraka sampai wong iku dibebasno sangka napa masyhur kan ya Mungkar Nakir cah iki ku beling iku kudu tak sadui terus de surat Tabarok masalahnya saya ada di dalamnya kowe nak nyadui iki padha karo nyadui aku terus jare malaikat yo aku nak nyadui iki rawani wong kowe kalamu wae kowe iku surat Tabarok aku rawani. Tapi wong iki nakal kudu tak sadui. Tapi masalahnya aku ning jero ning bocah kandanane kok angel. Iku bantah-bantahan. Bantah-bantahan akhirnya malaikat Mungkar Nakir rawani bantah-bantahan. Yo ngene nek ngono takonan. Surat Tabarok sama malaikat Mungkar Nakir matur ing pangeran. Pas matur pangeran surat Tabarok ultimatum ya Allah. Jika saya ada gunanya di hatinya orang ini, anggap aja aku rakalamuka, aku rakalame jenengan. Orang ono sektine blas, gak ono kerene blas. Ternyata dadi kalamuka iku ora iso nyafaati sing apal. Nek ngono kula ora usah dadi kalamuka. Terus jare pengiran oke kok ngancam aku. Singkat cerita terus, iya tak turuti. Terus makan akhirnya sing disalahno karo dene bocah kok ngono kuwi aja lu. Terus makan akhir diomongi, anak ini sing hafal Tabarok ora urusane surat Tabarok. Terus hatta syafa'athu ilal jannah sehingga orang ini dikawal surat Tabarok ilal jannah. Makanya terus surat Tabarok diarani surat munjiyah, surat waqiyah. Munjiyah itu menyelamatkan dari siksa. Waqiyah maknanya menjaga dari siksa. Nah, tapi akhirnya wong nakal-nakal orang ngapal Quran mau ngapal surat Tabarok. Semuanya wong buling lu angel kandhanane. Kandhani kulhu ping 3 padha karo khatam, terus maca kulhu ping 3. Bareng maca ping 9 bar khatam ping 3 wae. Angel kandhanane angel. Ora iman iku dawuhe Nabi, iman dimanfaatno. Napa? Dimanfaatno terus maca Quran khataman ra gelem mau main apa? Main kulhu. Kowe nentang iku riwayate ngono, pancen maca kulhu. Mulane dadi wong alim koyo kula bingung ngadepi pecundang-pecundang bingung iku diapakno. Dilarang iku ana riwayate, didukung.
kok main comot kan? Mulane Jibril sebenarnya menawa protes. Piye lho Quran tak turun 30 juz udah dikul hutok. Jadi malaikat ada pegang nyiksa tapi Jibril yang tersinggung. Loh, beliau kan yang paling tanggung jawab kan. Aku eling tenan jana Quran ono surat Ra'd, surat Nahl, surat Toha, surat Am. Kok dadi kul hutok iku ajarane sapa? Misale kita takoki ngono piye? Jawab piye? Piye kamu jawab piye? Misale Jibril protes, jawab ngene, mushaf kula bab uta. Cuma sing tak apal niku kul. Nah, jadi mushaf uta tapi sing tak apal iku. Jadi kayak kudu di iman. Saya cara berpikir gitu nih. Malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena khitab. Ya saya ulang lagi, malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena khitab. Jika manusia itu diharamkan naboi wong-wong soleh atau orang-orang alim atau orang-orang hafal Quran, maka hukum yang sama harus juga diterapkan pada malaikat karena semuanya itu mukallafun, orang yang kena ketaklif harus tunduk be khitab Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ngendikane apa pangeran hadis-hadis qudsi itu, kamu membawa Quran maka fawwah lau adzibu qalban fihi wa'undil Quran. Saya tidak akan menyiksa hati sing dadi wadahe Quran. Tapi masalahnya Allah ngersakno, lha hafid-hafid sing misale ngedol Quran saurip-uripe. Lha ape mati ku lali. Di pangeran ra kurang cara nah. Kula hafid ya jenengan siksa. Ayo waca. Pas maca ning ngarepe pangeran lali. Iku sing masalah. Makanya apal iku bayangno nganti ketemu pangeran. Apal iku bayangno nganti ketemu pangeran. Jadi coba bayangno kan, setor ngarepe kiai sing eling dadi lali, setor ngarepe pangeran. Nah, terus wati ini dadi illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi. Terus ya malah repot terus. Jadi nggak Yasin ingkanat la sayhatu wahidatun fa idhum khamidun wa ya fa idhum jamilatin wa turji khamidun. Akhirnya rabar men bali ning ngarep menawa ingkanat ila sayhatu wahidatun fa idhum jamilatin wa fa idhum khamidun. Balene ya kasrata libat. Terus kene takok lah kok balik jong lha duka jenengan. Saya kita wira ana wong kliru mergo do ngesaki HP kiye ini. Wis delok teng HP. Ya tapi pastikan ya kalau malaikat itu kena konstitusi bahwa dia semuanya harus ikut tunduk ning ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Kan enggak kebayang kan Quran kok mlebu neraka. Ulang lagi, Quran kok mlebu neraka. Padahal Quran ini fi suduril ladzina utul ilm. Ya tapi tentu Quran sing wis menyatu. Ana disebut kana khuluquhul Quran apa kana. Jadi Quran itu ada dua. Wong hafal Quran urut iku jenenge hafal Quran. Atau Quran itu sudah menjadi fisik atau menjadi sumsum. Misalnya kados ngeten niku, kula misale maca bar salat maca subhanallah, badhe tilem maca subhanallah. Sebut itu subhanallahnya ya kalimat Quran. Terus membaca itu juga terinspirasi oleh wasabbihuhu bukrotau wasilah itu juga Quran. Makanya ketika Nabi ruko, saya ulang lagi ya, Nabi ruko terus ngendikan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, terus ketika i'tidal ngendikan rabbana lakal hamd, iku dawuh Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'ana. Sampeyan delok teng Bukhari napa ya ta'awwalul Qur'ana. Beliau sedang mentakwil Quran. Jadi dulu sebelum ada kitab tafsir, seorang lagi ya, sebelum ada kitab tafsir, yang namanya tafsir atau takwil, ya tafsir sama takwil maknanya sama lah kira-kira, memberi penjelasan Quran. Itu dulu maknanya takwil atau tafsir itu perilaku. Apa? Perilaku. Jadi ketika Nabi rukuk baca Quran, baca subhanallah, ya kita tahu rukuk itu baca apa? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tapi ketika Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'ana, Nabi sedang melakukan Quran. Iku innal Qur'ana amara bit tasbih. Quran memerintahkan tasbih. Kemudian Nabi membaca tasbih. Jadi misalnya Jibril kok delok kula wiridan sing malam Selasa subhanallah bihamdi atata khalqi wa ridha nafsi iku jenenge maca Quran cara Jibril. Mergo pas maca tasbih artine mengimplementasi perintah Quran bacalah tasbih. Nah, maka dulu sedurunge ana usum semaan, tapi sing semaan rasa tersinggung biasa wae. Kok cawe wedok tersinggungan.
Dulu itu masih begini. Semaan cara kuno, tapi kuno ning kuno ora ono semaan, tapi mesti ngene zaman Kanjeng Nabi. Sabbihisma rabbikal a'la. Nabi itu mandek. Fasabbahaku. Terus maca subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Ora usah ngenteni ayat sajdah. Iya kana butuh wa iya kana stain iya kana butuh ya Rabbi wa nasta'inu bika ya Allah fi kulli umurina dunyan wa ukhra. Jadi karena Quran itu kan nyun sewu kan perintah mujmal. Nah, perintah mujmal itu dipraktekkan. Paham ya? Itu juga Quran. Sehingga ketika Sayyidina Umar atau Sayyid Ali Zainal Abidin itu buroe wae iso ngatur. Buroe Umar itu tahu dekne pas sampai dahar kos aku tahu sak mangkok. Apa sampai dahar bubur cara Jawa bubur. Ditabrak ambek pembantu pecah mangkoke. Umar apa ngamuk? Pas Umar apa ngamuk, buroe pinter. Umar pengapesane mbek Quran. Waca wal kadhiminal ghaidh wong langsung Umar terlelekan. Bareng terlelekan wis ra sida ngamuk terus wal afina. Nah, sudah terus nawa wa yuhibbul muhsinin. Ya wis merdeka wis ngono. Lah itu juga Quran. Jadi Umar tidak baca ayat itu tapi mengimplementasikan, yaitu dia katmul ghaidi, menahan emosi, memaafkan. Nah, Quran sema wis ra ngono. Macane wal kadhiminal ghaidh tapi gremeng, gak mergani wong semaan sangoni sakmene. Lha iku piye terus oleh maca wal kadhiminal ghaidh iku piye? Dong ya kowe. Kok ngene ana hafid kok amen ngamuk bojone. Terus macane wa asyiruhunna bil ma'ruf iku piye? Ngancani bojo sing apik. Fa ingkari itu muhunna fa asa antakrahu syai'a wa ja'ala wa fi khairan. Mestine kan dekne tetep apik mbek bojone. Kalau ada sikap istri yang dia tidak senang, iso wae pas watak yang saya tidak senang itu ada banyak kebaikan. Misalnya bojomu judes ngamuki kowe, sering njaluk dhuwit kowe kan bagus. Misalnya bojomu ngamuk tonggo koyo apa isine? Apa ora dibelok tonggo-tonggo? Bojo njaluk dhuwit kowe, bojo juga njaluk dhuwit. Tapi misalnya njaluk lanangan malah pusing, bocah kok. Boyo mikir. Ketika njaluk bojo dhuwit kowe, patine waras, kepingine untuk kok bojone. Lah nek mau malah njaluk wong lanangan liya, ora pusing. Ya milih ndi ge? Berarti pas bojo njuk dhuwit ke alhamdulillah bojoku jek waras, njaluk dhuwit kok aku. Cuma ya rontok karo dhuwit kok di. Cuma ya rontok karo ora dhuwit kok di jali. Tapi sisi warase puji dulu. Engko rondoke ya omongno ning ati wae, paham? Nah, kalau kamu Qur'an tidak sekedar kamu baca secara gunnah wa asyiruhunna, itu tidak hanya itu. Tapi muasyarah bil ma'ruf adalah yata awalul Qur'an. Berarti kowe nglakoni Quran. Nah, saiki wong ilmu ngene iki sentek. Mulane Kanjeng Nabi agar badhe kapundhut, idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik. Terus Nabi sering ngendikan astaghfiruka wa atubu ilaik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku jari Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Quran. Mergo perintahe fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Jadi maca tasbih subhanallah walhamdulillah astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku istilah ya ta'awwalul Quran. Paham? Jadi dhisik maca Quran iku suwi. Kalau nate meraktekno hampir 3 bulan. Kalau niki tahadus bin, kalau nate khataman Quran fi shalat itu 3 bulan. Rejab ruwah poso. Khataman adalah tanggal 27. Padahal kalau ora niat khataman tanggal 27 Ramadan. Berarti hampir 4 bulan. Tahu tak waca kaya musalsal tok Kanjeng Nabi iku mau mandek. Misale sabbihisma rabbik, bacalah tasbih. Terus saya baca tasbih. Makanya fama marra Rasulullah bi ayati rahmatin illa sa'alaha wala bi ayati adzabin illa sta'adza minha. Nabi ketika baca ayat ada surat rahmah dia pasti meminta, beliau minta-minta ke Allah. Tapi ketika melewati ayat azab beliau isti'adzah dari azab